Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan tanpa kraos sampun mlebet ing Minggu limrah ingkang kaping 3 dasa sekawan utawi minggu pungkasan ing taun liturgi C. Kula panjenengan ing minggu limrah kaping 3 dasa sekawan menika nggih ngriyayakake Gusti Yesus Kristus nataning alam sawegung, hari raya Tuhan kita Yesus Kristus Raja semesta alam. Menika temtu dados simpulan saking pasujaraning iman kapitadosan kula panjenengan wiwit Advent anggenipun kula cecawis nampi rawuh dalem Gusti miyos manjalma dados manungsa ngantos Gusti seda sinalip lajeng kula panjenengan gegulang iman kapitadosan saben dinten lan tundhonipun kula panjenengan ngakeni bilih Gusti Yesus menika nataning alam sawegung, Raja semesta alam, nata ingkang nguasani saking titah ing alam sawegung menika. Temtu kemawon jejering nata agung Gusti Yesus anggenipun nguasani alam sawegung boten kados ratu-ratu utawi kaisar-kaisar utawi raja-raja ing donya ingkang kagungan kekayaan, ingkang kagungan jabatan, ingkang kagungan koneksi sing kuat lan mawi panguwasa kekuatan. Gusti Yesus anggenipun dados nata agung menika penuh ing katresnan lan welas asih, kapredulen dumateng tiang-tiang miskin lan tansah turun gunung srawung kalian umat manungsa. Boten lenggah ing dampar kedaton, boten namung bisane perintah sing penting kabeh beres, kabeh apik, ananging mawi misungsungaken gesang pakaryan lan slira lan rah dalem kangge kawilujenganipun umat manungsa lan sedaya titah dalem. Nah menika bentenipun lan kula panjenengan ngakeni Gusti Yesus nataning alam sawegung ingkang mekaten ingkang kula panjenengan tepungi perangguli lumantar kitab suci. Ananging ing swarga sakmangkih Gusti Yesus lenggah ing dampar kedaton ngadili kula panjenengan sami kanthi penuh welas asih, kanthi penuh sih pangapunten supados menapa sedaya titah dalem ing sakmangkih nggih mlebet wonten ing kraton dalem. Lan dinten menika kula panjenengan nggih mengeti utawi ngriyayakake hari orang muda Katolik sedunia. Saben-saben riyaya Gusti Yesus nataning alam sawegung awake dhewe ya mengeti hari orang muda Katolik sedunia. Mugi-mugi para muda Katolik menika estu nggadahi iman kapitadosan sing militan kados Gusti Yesus sing boten namung mawang maneka wani gebyaring donya ning ugi ngemperi Gusti Yesus sing wantun preduli, wantun srawung merakyat kalian titah dalem Gusti sing sekeng, sing rentan, sing rapuh. Ampun ngantos para muda menika malah anggenipun gesang lena dumateng gebyaring donya. Pancen yen kula panjenengan raos-raosaken minimal kula pribadi jejering Rama sing sampun boten enem malih
bangun koneksi utawi relasi kalian tiang anem, tiang muda Katolik, anggenipun dampingi, anggenipun gulawentah nuntun menika boten gampil. Kados-kados raosipun menika donyane wis beda antarane apa sing dak pikirke kalih sing dipikirake tiang-tiang muda. Anggenipun bangun sikap, bangun pasrawungan nggih sampun benten. Nah menika sing tumrap kula pribadi dados PR jejering Rama kados pundi ngadepi lan dampingi para nem-neman Katolik. Mugi-mugi Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik tanpa leren anggenipun ugi dampingi putra-putra wonten ing gesang menika anggenipun bangun iman kapitadosan sing militan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 23 ayat 3 dosa gangsal ngantos dumugi sekawan dosa 3. Nalika samono para pengarep Yahudi padha nyenyamah Gusti Yesus pangucape, wong liya ditulung, saiki mbok nulung badane dhewe yen mula nyata Sang Kristus kang pinilih dening Allah. Para prajurit uga padha melu-melu lan karo nyedak nyaosi cokak padha ngucap, yen nyata nataning wong Yahudi luarono awakmu dhewe. Ing sakndhuwuring mustaka dalem mula ana tulisan mawa aksara Yunani, Latin lan Ibrani. Iki nata Yahudi. Salah sijine begal sing disalib bareng karo Gusti uga melu-melu nyamah, yen nyata Sang Kristus luarono awakmu dhewe lan aku wong loro pisan. Nanging sijine ngelekake, kowe iku apa ora wedi marang Allah? Mongko paukumanmu padha abote. Lan aku iki wis sakmestine awit nampa paukumaning kadurakan sing sakmurwat. Balik priyayi iki ora salah apa-apa. Nuli matur marang Gusti, Gusti, kawula aturi enget dhateng kawula samangsa rawuh ing kraton dalem. Gusti Yesus paring wangsulan, saknyata kandhaku, dina iki uga kowe nderek aku mlebu ing Pirdus. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang gumantung ing pamentangan tasih ngadepi panyamah saking tiang kathah. Ora mung para pengareping bangsa Yahudi utawi prajurit ning pranyata salah setunggal begal ingkang sareng kapentang Gusti ugi nyenyamah panjenengane. Kula panjenengan saged mbayangake kados pundi raos manah dalem Gusti. Wis sengsara, wis susah, isih dicecamah. Ora ana sing mbelani, ora ana sing mitulungi. Mung salah setunggal begal sanese sing sadar diri bilih anggenipun kaukum menika wis sakmurwate, wis pantes merga kadurakane.
ning begal kala wau ngakeni yen Gusti Yesus menika priyayi sing ora duwe salah apa-apa, ning kok paukumane padha karo piyambake. Gusti Yesus ingkang dados nataning alam sawegung lenggah wonten ing dampar salib, gumantung wonten ing salib kangge kurban tumraping kadurakan lan kadosan ingkang sampun dipun tindakaken umat manungsa. Estu nggegirisi dosa menika saengga kula panjenengan saged tansah emut kados pundi Gusti Yesus ingkang sangsara seda sinalib menika nggih merga dosa-dosane umat manungsa. Mugi-mugi Gusti Yesus ingkang dados nataning alam sawegung ingkang sakmenika sampun lenggah mulya wonten ing dampar kratoning swarga tansah ngrentahaken berkahipun kangge kula panjenengan sami, mirungganipun khususipun kangge para muda Katolik, supados anggenipun gesang kula panjenengan nglampahi pasujaran menika kanthi ngetingalake semangat lan roh dalem anggenipun dados nataning alam sawegung sing merakyat, sing sederhana, sing tansah asung pitulungan, sing peduli lan wantun ngurbanaken diri. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.